waduh waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kaula nuwun alhamdulillah wa syukurillah la kaula wala quwata illa billah. Kauli jengen karahir mugi konjo dumateng sakunging para tamu para pinisepuh asa sepuh ingkang saestu kaula hormati. Para tamu kakung miwah putri ugi ingkang saestu kula peteni mandhapipun dumateng kadang-kadang kula mudha taruna wonten ing tugu RT kali RW 3 Plumbon Tawang mau mriki ngaturaken wilujeng dalu wilujeng pepanggihan malih kaliyan kula sakadang kinasih saking paguyuban seni budaya campur sari ringkes Rizky Nada ingkang dipun pangarsani dening Roko Mas Muryadi ingkang mijil wingking saking laladan gedangan gebyok mojo gedang nun inji bilih suan kula sakadang ginase saking paguyuban seni budaya campur sari ringkes Rizky Nada ingkang ludengen dalu menika katimbalan marasuan wonten ngarsa panjenenganipun ingkang kinurmatan Pak Gino Bopo Gino sekalian Ibu Martini Gotrah Kolowongso Noninji bilih dalu punika Bopo Gino sekalian Ibu Martini Gotrah Kolowongso Hanggelar Hajat Noninji tetapi Darmaning Asepuh Wali Matul Kitan Putranipun Noninji Adik Mahesa Dimas Yesiano Katibang Ajab Mugi-mugi Adik Mahesa Dimas Yesiano saketo dados putra ingkang soleha soleh migunani bangsa agama lan keluarganipun Allahumma amin. Lan inggih dumateng sabunging muratamu ing kaludengen dalu abiniji kadang-kadang kinasih saking paguyuban seni budaya campur sari ringkes Rizky Nada ing mriki karawuhan setunggal kali tiga sekawan. Sekawan Swarawati kula tepangaken setunggal mboko sawiji wiwit saking tengen kiambak monggo jemenengipun diajeng Leila. Maju kene cah. Gawa segawon bareng lho ya. Oh kuwi. Oh karyawan anyar nggih. Diajeng Leila mijil tebih saking laladan Palur Raya. Kelajengan ngongo kalih monggo diajeng Uun Randawati. Diajeng Uun Randawati mijil winging saking laladan brujul Jaten Karanganyar tentram. Swara apa meneh iki? Oh, komplit kewani. Mau segawon saiki bandot endi ya. Nggih. Kalaju ingkang ngangge tiga monggo diajeng Pingkan. Diajeng Pingkan mijil wingking saking laladan Tawang Mangu Indah. Kuwi wong jagong apa mang? Oh among tamu. Rengkon ngadeg. Oh iki penyanyi to?
Jel. Walah, tak kira mau wong jagong, tuas ra tak kenal ki. Ayo dhewe teh mau. Heeh, ndang, kowe kenalan dhewe, monggo. Aku kenalan. Heeh, kenalan dhewe. Ngaturaken sugeng dalu menika para rawuh, para tamu. Derek pitepangan dalem mbok endembi. Mbok mbok endembi. Saka ngendi, Wong Ayu? Saking omah, Mas. Saking omah. Omah ngendi, Cahayu? Dungjer, Mas. Dungjer. Jembruk. Apa kuwi? Jeruk. Oh, dungjeruk, dungjer. Nggih. Bintang tamu malam hari ini. Makasih. Mbok endembi. Makasih. Pun kula kiyang bayi yang meredes akan nanti colom antar kadang-kadang kinasi saking Rizky Nada nunjuk kepak Sanjaya micil saking Delingan Gedong Karanganyar tentram nunjuk cuma tersabung wow. Para tamu lejeng lelanggan kanti mardu mardikan dan penggali sinambi meresani gimendangan takkan paguyuban seni budaya campur sari ringes Rizky Nada memang untuk anda.